Dawa ngayu pepujane gandengane ngadeg to. Jadi gandengan yo lali kok. sing lanang ngadeg kok sing wedok ndoprok. Dhewe dhuwure padha ya, Mas. Nah, iki wis pasangan terasi. Iya. Besok duwe anak kaya bal bekel. Pasangan parasi biasa, pasangan serasi. Iya. Maksudku kuwi. Parasi. Latihan mesti ngono ki ting. Pepuj Aja guyu. kuwi lho gremeng apa? Latihan. Serasi ngono lho. Nah, pepujane ati Dawa ngayu pepujane atiku Inggih, Kakang Mas. kaya ngene wong landang asmara Kaya nemen teleng. Iri. kok sik ning kene lagi gandrung-gandrungan sing ning kono kok ya rasan-rasan kuwi lho. Lah ngene iki Kok cepet rasa-rasan nyetel piye? kaset to kok iso. Ngene iki padha karo saya itu menikmati jenengan bawa dan saya itu membawa suasana biar suasana kemesraan ini bisa muncul. Walah dadi kono sebagai penari latar. Iya penari jubin, penari jubin. Ah iya. Tak laringkas, Mas Rentem. Apa mong awakku Jedinge mburi le, jedinge le. dewe Kene diajeng jumenengot. Ah, kan si Pripun, Mas Kang Kritik. Mas? kaya iki lho diadem. Anjir, Kang. Do dewa Jawa toko. Ngene lho tangane ngene. Kok sing mesra, kok nek ora mesra mau sing halus. Ya nek ukurane body padha no penak gandeng. Lho, ora apa-apa ngene Ukurane iki malah body penak. jingling kok iso. Lho, ora ngene iki malah penak, sing tenang wae. Nah, ngene templek ning aku. Lah. Nah. Apik welek ngono. Welek ngono malah kaya bakul jagung terminal lawas. Ajeng teng pundi? Aja cerewet kowe rasa cerewet kowe. Ajeng teng pundi, Mbak Tuti? Hah? Ajeng ider. Omongan gua batang ngono lho. Ora bagus kok ngene kok badang. Pripun, Kang Mas? Do dewa Gulune atak apa? Jawa Togong Dah Kang Mas, kula tresno kalih panjenengan. welas aja nemen-nemen ki lep bojoku ndelok. Oh iya. Aku dhewe ngomene turu njaba ya, Mas. Oh iya. Oh. Piye. Ngene lho ya. Iki lho asline provokator iki lho. Lah ngopo? Bojoku dhewe bojomu mambu harus sinden ning brikelir lha ngono. Kowe ya ora entuk Lah ngono kono kuwi. klambi ning koper dilebok ning mesin cuci kabeh. Ayo gandrung nah, Mas. Welas mring awak nami Dah Kang Mas. kepiye dia? Bungah atiku kagungan garwa kados panjenengan. Yen aku wis cinaket marang sliramu kaya-kaya bisa kadudut rasa katresnanku. Kakang Mas. Joglutuk. Kakang Joglutuk. Menika budhek Kang Mas. Coba tresno bawaning pun rayi. Lenggau sawetara Dimas. Aja. Ayo Mas ya. Wis enteng ya. Wis enteng. Iki lho pasanganmu iki lho. Aku ya digandreng to. Gandrung. Oh gandreng. Ya ndreng kutak. Ya ndreng gulumu. Ah iya. Kayak Sri Huning karo serigala ya. Besok kapan katakan Orang gumun yen kowe wong Iya. loro ki sing gandrung wong lanang iki lho. Tes kene wong bagus kok ki sing ngono ya, gandrung wong Mas, ya? wedok ngene. Bagus apa ngulambe karo utura rukun ngono kok iso. Lek rukun peklat wingi. Pawaan kaya luwak ngono kok ya. beda karo jenengan ya Mas. Iya. Ajan. Terusno diajem. Terusannya apa Kakang Mas? Jejer. Terusane daster. Jejer lan wong
Tenang genti. Ndak sesuai realita. Oh bagus ya ngene ya Mas. Sayang, lho ngene rungono. Wong ki Anda sebagai netizen itu berbicara tidak sesuai realita, tapi secara dunia nyata ini ki beda. Mergo awakmu sing mbok sawang mata dudu ati. Mulane awakmu tok krepot to, sobo ning gone padepokan Seni Kiron. Tak kira padepokan Seni Kiron. Seni Kiron gundulmu. Tak Dian gandring. Ketoke sing wedoke lensa matane kualik. Kok iso? Lah nyawang kaya ngono ya iso. Nah iki. Bagus, iki. Lho, Wingko katon kencana, kencana katon wingko. Lah nyawang kowe ya wingko katon telek kuwi kok iso. Besok Cocok. Besok Minggu ya. sepira ya. Lho kok malah Besok kapan Apik suarane. katekan jejer lan wong ayo arep gua ning ndi ayo bawa apik-apik arepe nek wat nah Ya dilek neh to ya. Ora apa-apa timbang luwe ayo. Dipangku ngono lho Mas. Dipangku. Aku wedi yen mangku sliramu Cahyu karena ada undang-undang pornografi yen mangku duduk pasangane sok kala dituntut karo bojo. Tapi lek mangku purel gak apa-apa. Ora oleh mergo ora mbayar, lek mbayar apa. Ora oleh kok ya. karena setik Mas iya Endi? lan wong Mas Dar judek Dar. gantian. Kowe tak buat Pak Minto lho. Titik kamu. Titik kamu. Nah, lho. Jejer wis. Lan wong Mas Ade apa mau rabi ngono cita-citane anake pira Mas? awake dhewe iso aja sampe duwe anak langsung pegatan ngono ya. Lah kok ngono? Kita isra yakin karo iki aku Pak. Iki mesti kenyih kok iki wong wedok mesti kenyih. Ayo. durung ora yakin. Ora yakin iki lho no, urung apa-apa teko, ini mesti somben mesti lek rabi, isine mek padu. Tapi umume wong kan lek duwe cita-cita mesti pengen anake pinter, anake sugih, anake nyambut gawe sing lah bener. kuwi lho Nah, awake dhewe kekudangane wong tua kuwi duwe anak sing migunani tumrap nungsa bangsa lan wong tua sakarone Nah. ngono lho dipinterke gula wetak ngono Ketok ya awake dhewe sok ben duwe anak loro dipinterke. tak goblokne sitok. Mergane Ku lek sing pinter kabeh awake dhewe sok ben tuwek anak sing ngancani. der. Kowe ape ngumpani kuwi ta? Layakna kuwi aku cerdas lho ngumpani ngono aku gak iso ya. Lan Tak upamakno. tak umpama nira nahkoda. Ngaku ngono barang. Nah, apa to jane iki kemesraan ngene iki. kowe cah cilik aja nyawang Tanpa cah cilik aja nyawang sedem cah cilik gak entuk nyawang ayo merem nah tanpa oh kita cah kentir itu. Nanti suwi lho yang kadasen lho kok ora. Sasat ring jala adri. Apa? Apa kuwi? Kata-katane. Artinju apa ya giring barang. Ilatmu iki lho, ilatmu keliru gak ngono iki ana kuwi. dosen barang nek kene mbok isin mosok Sampean ndak ngerti iki dosen Sasa. kabeh Lah lho, iya. guru-guru kabeh lho. kok ring barang Sampean ki ngono kuwi keliru, gak bener. Kata-katane Pita Budi. Kata-katane. Budi, kata-katane. Mang omongi, kata-katane sebener omong itu Budi. lho. sasat sarah Salah. colon aku lu jajan Ini ya Budi ya. Heeh. Ya. Piye, Mbah? Sasat doroing Sarah. Kok malah mbok walik. Sarah ing jala adri. Sarai tegese sampah. Sampah Mula kampul-kampul ning tengah lautan. kaya sampah. Nyidam syariat dhuwur ke Mas Mereka kaya wong ketekan iki. ora iso ngendek iki piye Aku dhuwur iso mudhun ra iso. kok langsung jujuk
Siap, Iya. Nyidam Sari nggih, Gus. Nggih, Nyidam Sari, yo. Siap, siap. Wiwitono Tik, ayo bertiga. Mbak Yo, Tati, Mbak Tati. Nyidam Sari. Ono grupnya sama sama Pak? Madangkara. New Madangkara. Nyu. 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 Dah. Yo, Tik. Esok mangan tape, aku sesok mulai dhewe. Halo, halo. Pacocol kembelekan. Umbah-umbah sampun wangi kanggo munggah anake tangi. Wah, Sekar Gadung. Halo, halo, halo. Ayu ayu Sikile mletek. Enak ini dolan dhewe. Esok-esok makan tape, aku sesok mulai dhewe. backing vokal. Oh iya, apa duwe campur sari anyar apa wi Mas Plutuk ya? Ten campur Kula sari. apa campur sari kula asmanipun Nyusoni. Mergo jenengmu Sony ya. Jenenge Jeneng kula Sony. Sony. Nek Nyu Madangkara, Nggih. Nyu Adila biasa. Niki Menika Nyus grupe lentem nggih sampun gadah teng Rembang. Nggih. Menika Nyu Dwi nggih gadah. Nah, salene kula jeneng kula asline Sony, kula ndamel grup campur sari Nyusoni. Menika sedina langsung didemo kalih MUI, Pak. Lah napa? Lah gara-gara logone, Pak. Lah nek Madangkara lak rebab karo kendang Rebab ape. kendang. Ya ya. Lah kula kan Nyusoni, dadi logone lo bunder-bunder nik. Kangen aku kuwi janan. Nini Jare sampean ra iso maca to. Kok magang ngupani. Kula pun les deh wingi. Bisa syukur melu seneng. Tegese serang gambar neh. Pun les. Mas Glodok digenahke Nini apa to? Nini Dalam- sapa? Nik no tegese titik-titik tegese titik cukup sekian aku lho duwe grup Nyusoni menika sampun bubar ngoten lho. Oh ngono. Cik, Ganti kentrung ya. kata kentrung menika. Ganti Kawani. ganti angkringan menika ngeteni grup Nyurung Rombong sampe. Iki bertiga lah wis sisi-sisi ta mau? Tal? Wis. Sampean Belum. Masih satu. Oh, belum. Lah, oh to. Sampun, Oh, Mas Sendrem sampean suara wedok. Iki. Oh, Ah, ya ngono ta. Nyora wedok. Iya no, multi talent kok. nanti iso. lho kowe. Lek kantek suara wedok ngerok. Tang pundi? Eh? Kana? Tang pundi? Kana ning kuju. Jeneng kene kok ya. Yang kono ya. Nalikane ya.